Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Lagi ngapain? Wis adus apa urung? Ya aku tas adus tok bolo, tapi yang ini iki baratis terus bareng ngono ndrutus. Drutus neng kacang-kacangan. Arepe golek kacang, Besti. Golek kacang iki ngombo harga diapakne nggo lalap ya nek. Tapi sithik ae lek golek ora akeh-akeh. Ya wae rong akeh tapi ki godhonge akeh pol-polo. Godhonge akeh pol. Iki golek tapi kok ngono polo iki. Rodok ndak patek apik ngono. Golek kacang sik ya bolo. Kayak kacange ngene Besti. Nggih. Kok kacange sing akeh iki ngono godhong iki lho. Lemu-lemu tapi iki. Ngene iki wohe iki ya ora sepiro, sik urung pati woh. Bolo iki bolo jane iki godhonge lemu-lemu lho bolo, tapi wah iki sik arang kading ngono. Wih. Iki lalap bolo kengko. Enak iki kacang kenekan iki. Duh ceblok bolo sik. Sini kacang kenekan iki sing enak iki sing rodok ngene iki bolo. Sing urung tuwek-tuwek nemen ngene iki. Sing tuwek nemen iki biasane malah kaku.